Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh rek karo aku Yosi Lobe. Saiki pangeran katene sarapan. Apa jenenge bobor? Bobor godhong pohong. Iki karo apa jenenge iki? Botok. Botok simbukan karo tempe. Iki rasane muatap rek. Iki aku dikei Mbak Rini. Sik tas aku mari ngeterno cinta pijat tadi tiga i lawuan wis alhamdulillah. Iki segone sego berkatan mabengi ono acara pendaan siji almarhum tonggo wetan gini. Nah saiki wis ayo sarapan dhisik, monggo sedulur sedoyo, monggo kita sarapan bareng-bareng. Saat durungi sarapan, ojo lali di like, komen, karo subscribe. Subscribe iku tak anggap sedekah. Insya Allah bakal dibales 70 kali lipat nang Gusti Allah. Insya Allah melalui perantara sapa wae. Ya wis ayo langsung ae sarapan. Alhamdulillah ya rek ya, selalu ono ya rezeki sarapan lagu TKI nambah ini wes alhamdulillah ono ya dalane rezeki iki endok iki berarti pangan endok iki ya mak endok iki oleh berkatan mabengi terus digoreng bedel-bedel iki ya TKI Mbak Rini bingi titeri awan-awan wes alhamdulillah sore-sore wes pangan meneh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bentar muka apa sih ngapain dewi pangan iku rek halal barokah nekak nur rezeki. Amin. Iki wak PT oleh berkatan mambingi diinget meneh. Iki engko mari beduk ono acara ulang tahun nih Gevan. Alhamdulillah ya rek ya. Setiap hari lahir dirayakno niku seneng. Aku mulai cilik iku njaluk ulang tahun ya Allah, sidak tahu dituruti. Mbok nek pangeran ini mulai cilik uripe rada susah. Iku banyu pete wis milih maneh. Apa teni asik marini. Terus mari acarane Gevan. Rencana aku nang Jember. Ngeterno cinta nang Jember. Mari kono mulai, mari nang Jember maneh nyusul arek-arek baru mrene meneh. Karena sepeda siji rek, saya dibonceng iku wong limo tadi diumbal. Adoh iki nang Jember iku 1.5 jam rek. Mbah wis pokoke wis. Alhamdulillah lah pokoke ya tiga selamat. DKI limpahan rezeki wis alhamdulillah. Iki ulang tahun nih Gevan juga aku gak bisa ngekai apa-apa. Sebenernya gak dungak no. Dole dati anak pinter, anak sing kuat, anak sing bisa bangga no wong tuwe. Bentar muka dikei kelancaran rezeki. Apa sak penjaluane iku bisa keturutan mama tidak lancar rezeki. Dadi apa sing dijaluk iku keturutan.
Gevan iku mulai cilik iku uripe mandiri, rek. Soalnya ditinggal mamai nang Malaysia. Ayah yo kerja. Dadi melu ambek mbah. Kadang nek jam 10 sampai jam 2 itu dolan rene. Cuman karena arek-arek ning Jember ya kan wis dak rene karena ndono koncone. Saken ngono lho karena ning omah e ndak koncone. Berarti arek iku mek dolanan HP ya ning omah. Bersyukur ora. Alhamdulillah ono ae sing dipangan. Dikai beras. Masih aku turun nyambet gawe wis alhamdulillah. Cuman nek dhuwit njene lagi krisis rek sumpah. Mendar muga Gusti Allah dan ngangkat derajate keluargaku. Dilimpah nur segini. Dilipat gandakan teko dindi ae teko sapa ae melalui perantara nih insyaallah wis rae dunyane. Krungu arek ana wong harus ana wong ngaji saat-saat itu malam Jumat lagi. Menurut kepercayaan wong Jawa leluhur-leluhure awake dhewe iku padha mulih. Makane mak anggar Jumat legi agar pelahiran almarhum bapak iku digawekno sandingan. Sandingan iku terdiri teko apa jenenge? Kopi, banyu wedang gula, cadang TKI sego sak piring, ambek ndok utawa lawuh-lawuh sing kekarepane masa uripe almarhum almarhumai. Ngono. Kadang ya ambek obong-obong, obong menyan. Iku tradisi Jawa kini rek. Tapi yo mbuh ya yo. Jenenge kepercayaan kan. Aku dene wongku ngomong musyrik lah. Terus nek wong mati iku wis ana ning alam akhirat. Ndak ira katene mulih. Yo bener sih. Tapi kan awake dhewe positif thinking ae. Intine awake dhewe selalu kirim Fatihah ngono ae. Iki lho, rek. Tanganku sing kanan iki dicokot asu, ambek sikil iki dicepes dicokot tau dicokot asu. Terus aku bingung. Ya apa carane bersihno teko najis jarine dicokot asu kan najis. Terus ya apa pokate ini dibuak dagingnya kan. Ya apa gak ngerti aku ngono-ngono itu. Wis pokoknya sepenting nek prinsip piye rek yo. Apa ae wis kesalahane awake dhewe nang Gusti Allah.
Nomor siji nyaluk sepuro. Nomor loro ibadah terus. Ngono. Nek prinsipku. Perkara wong ngomong ini ngono ndak usah ndak peduli nih aku. Sementing hubunganku karo sing kuwasa. Nek hubungan ambek menungso ndak pernah akur, tapi nek ambek sing kuwasa awake dhewe ku selalu ditolong. Masih awake dhewe jahat awake dhewe ditolong. Masih awake dhewe dosa awake dhewe ditolong. Iku bedane menungso karo sing kuwasa. Enak rek bubur mbak Lini hujan enak apa meneh pepes utawa pelasan lumbu mantep mbak Lini sing kabeh ya kasih Bu Ani kira dipercaya sebagai obat untuk memperlancar kentut. Sira iso ngentut mangan godhong simbukan. Utawa ketelo dijamin wis, mbok brosilite. Kuwi enak bobore, tenan tak koni enak. Ini botok ini kayak rada kelegen ngono. Alhamdulillah tak ya Rizky. Alhamdulillah amin ya Allah. Sik dikai urip, dikai sarapan, dikai nafas. Masya Allah uripe susah bae alhamdulillah pokoke. Matur nuwun. Mikir rek kami ku keroso. Gendong Miu kucinge Mbak Rini. Mari eker-eker lemah tak gendong, gak weruh aku. Lah kok rewoso sih. Ya wes sik. Alhamdulillah. Pangeran pamit undur diri karena mau siap-siap. Mari ini nang acara nih ulang tahun nih Evan. Dengan anak-anak iku pintar, lancar sikine, acara nih lancar. Wis. Ya wis ngono wae pangeran pamit undur diri. Sampai jumpa nih vlog-vlog berikutnya. Ketemu mana nih vlog-vlog berikutnya. Mantap buka media selalu ke kesehatan, kelancaran rezeki. Ya wes, pangeran pamit undur diri mana? Yo silope, love banget.